Globah, globah. Lah. Ada iki. Wah, samene globak. Wah. Mosok meh tak brot-brotke isin to, Pak. Selamat siang. Ini hari ini kita berangkat siang-siangan. Jam 12:30 dari rumah, Mas. Habis duhur. Glu, Mas. Ini di spot Glombearan itu ada bego itu. Kali Galeh itu, Mas. Kayak ngeresi Kali Galeh. Lanjut dulu. Lah Pak. Lah iwake sepiro iki? Pantesan ambles ra kena lho, Pak. Wah, lah wong iwake sak percil. Percil iki gede lho jane iki ya. Iwake lembut, Mas lho. Pantesan ra kena-kena. Ya iki rilis ya, Mas ya. Sewulan meneh mangan nggonku meneh rada gede. Kayak munggah siji e. Glu berote kita, Bro. Iki glu. Lah ngosek-ngosek aja col mesakno aku. Lah glu. Lho ya ta. Dudeng ya ta. Lanjut. Tak kira dikei solusi ngono ki ra ngono. Bergedul ya. Ini yo ngene wis. Iya. Mulai mangan terus lho, Bro. Lho. Gitu. Kena ra kowe. Iwake sepiro ambles mosok ra kena. Lah, ngengok. Wah, lah sakmene kok kon kena dirilis ya. Rilis ya, Bro. Rilis. Ngoblok iki 2 wulan neh engko mangan nggonku ya, Pak ya. Nah, ya. Plung. Ah, wis. Akeh kene to, Bro. Iya. Arang yang dipancingi kono. Kena duit jajal ning gitu lek. Oh iya. Oke. Kene malah dul terus. Ra gelem ambles kok, Bro. Kena. Ora ambles. Lah iki samene kena iki lho iki lak saking ngelai wae apa saking pinter le mancing nah iki yo. Banget ini. Saking wah iki ikan lapar iki, Mas. Sakmene we hau po, Mas. Iki malah ra ngerti nak dipangan aku, Mas. Lah wis lho. Cedak, Bro. Jeron. Ketok. Indul mangan iki sauntara iki. Mau sauntara anteng kan. Weh. Ngosek. Allah. Wah, nah iki rada wangun nah iki. Masuk kantong. Iki di apa? Dadekke loro apa telu nganu ya. Ditepungi. Wah, wis lanjut. Halus lho, nyang nggonku lusa wen jarwo. Jajalangan. Pasang kene gratis aku ya. Ada siaran. Udah kena meneh, Bro. Lha iki kena piye nang ngene iki. Wah, wis jan.
Nah iki dirilis. Nah iki dirilis Mas ya. Aja banter-banter. Plung. Lah ya ta. Pantesan. Walah kena meneh. Wah angger obah kok kena ki terus piye carane ini. Samene itu ki. Iso-isone kena samene. Lah tapi ki wangun lebokke ra, Bro. Sembarangan. Lho, dundeng wangun. Ayo iki 2 kilan tok to ki. Lanjut dulu. Lah. Sakmene kok kena iku pantesan jan. Iwake kan sangat lapar ikan hari ini, Mas. Jadi ya umpan sedikit-sedikit ya kena. Wah, jan dundeng lho sip ra, Mas. Lali tak omongi, tak rilis, Mas. Kena ra kowe sauntara ra kena ambles-ambles. Ayo mbroto. Sakmene kok, Bro. Sakmene-mene, Bro. Wah, jan iki dirilis tenan iki. Wah, wis. Ya dirilis ben gede sik. Nah, ayo ta lanjut. Iki bengok iki entes mrene iki. Dituangin rada ngendho kayak mulai iku. Mungkin Aku enggak ada di para balas dandang ya. WA ta kowe ra nilai aku. Ngosek Bro. Rodakel sepiro aja ucul mesakno aku. Lah ya ta. Dundeng. Weh. Nah, lanjut. Ini kita cipkan sekian, Mas. Ini itu tembusan Walet Serbonan, Mas. Ini Kali Galeh. Jadi kalau mau ke sini rutenya itu Tanggul Kidul Kali Galeh ya, Mas. Nanti turun Nanggul itu 100 meter ada kandang ayam, 100 meter lagi ketemu pertigaan ini, Mas. Nah, ini parkir di sini ya, Mas. Itu begone lagi bekerja. Untuk yang baru menemukan channel ini silahkan bisa like ataupun subscribe. Untuk yang sudah selalu support channel ini terima kasih. Mudah-mudahan kebaikan akan dibalas dengan sebaik-baik balasan oleh Tuhan. Kita ketemu lain waktu, lain kesempatan. See you again, see you next time. Bye bye.